pati saya Indriya sodara manungsa Kawana Purnama Harko Samirono Anwaraya adalah yo jagat yo dewa Bathara Wasisaning Gotha jagat durung suanggonku ing sedangkung pati manungsa kang nandhang suwerta ika ana manungsa gagah perkasa sapa jenengmu Gus yen kowe tambuh para aku aranku tuna bapa bali sira manggaya aku Bathara Kala kok tuna bapa kuwi werdine piye tuna sirupi bapa wong tuwa aku wong surupi dilarake ibu pesawati nggon bapakku mergo aku ana jroning kandhane Gusti mati bapakku yen ngono kuwi bocah Wontan itu aran luwih dine kowe dadi mangsan kowe manut dadi panganku. Ibarate kaya dinaku. Waran tak bisa-bisa kudu ndek lho nek ngono kowe wani karo aku kang tak wedi nyapam. Watek nadi jokai janji tumpang suwun maca-maca nakon tunjung tak namuk cangkemmu. Pangan wae ketoke dipangan omah rame bareng pangan iku mlayu banindas supaya pecah-pecah angkat takut kok ketat-ketot koyo nyokot tril lagi wah yen ngono golek menungso liyane
Pura kambahku wah iki wangono menungso maneh gagah perkoso Eko awake kok ireng janges kowe sapa Gus ngaku ayo yen kowe takon karo ngaku aranku Bapa Tuna lho Kama Tuna bapa iki bapa Tuna mung diwalik kok gek menungso mandora edep sandrak gremang-gremeng Bapa Tuna dine kuwi bapa Bapak Tuna rugi Bapak Durmangsa ya anakku ruguran ditunggalmu sami jeneng ya ngono bocah tak bathok dina iki ora